matamu pendirangan. Pancen ora ndak selai ento Kebo Maruto arep mlebu ing Kabupaten Pasundan. Arep mlebu ning Kabupaten Pasundan. Ya mergo wektu dina iki Sri Paduka Loka wis wani balela ning Kraton Majapahit. Kebo Maruto. Apa? Yen kowe kena tak elangake. Mula wiwit dina iki Patih ana ing Majapahit Aryawan ora kuwu nandhingi wong saka ing Pasundan. Mung kowe badan sak juta Kebo Maruto. Kebo Maruto dudu pepatih ora ing Majapahit ya Aryawan. Ya wektu dreki Kebo Maruto kan dadi cucu ing ajurit. Oh, lumpas bawan. Ayo, entoki aku mung Ayo. Yen Majapahit ana jago wiring kuning sing diteke ana ing tengahing Raranggon. Kuwe Rakeru pancen Kebo Maruto kang dadi senopati perang ing Praja Majapahit. njur karepmu ngopo? Lihat lan sedaku, aku kepengin ngelengake kan kowe. Aja kok bacotake anggonmu balela ning Kraton Majapahit. Maruto, Apa? kowe kuwi mung prajurit saya ini suda dadi senopati anyar njur kowe arep tumindak sak wenang-wenang yen aku ra Yen ra gelem mungsuhmu ora ana sapa-sapa. Iki Kebo Maruto murang toto. Yen nyoto si Ropi Yonggo Bagus. Pancen pawancen kowe lho.
Ya sing gedhe pangapuramu kalamun tekanipun Kakang ana ing Taman Sari gawe kageting atimu sakloro. Sedaya menika boten dados menapa. Nanging wonten napa Cikang? Mestine sliramu sakloron wis padha mirengake yen sedulurmu tuwa ya panjenenganku dipati ana ing Pasundan lagi mbalela saka Majapahit nanging jajeng Nanging kados pundi Kang Mas? sak balenanipun Kakang satemah ndadekake perang gedhe Pasundan dalah Majapahit. Terangan Kang Mas. Iya, Lajeng kabeh prajurit saka Majapahit kedang kapratundang mundur ana tengah rarangkono. Mung wae ana emane jajeng. emanipun menapa Kang Mas? Sawising prajurit saka Majapahit padha mundur ana salah sawijining senopati perang kang pengpengan ora liya Senopati Kebo Maruta. Tandange Trengginas Trampil uga kyayine Degdaya tanding marang pun Kakang. Kakang rumangsa kasoran nganti pun Kakang mundur lumebur ing Taman Sari kene. Dados panjenengan menika kawon Kang Mas. Iya. Lajeng kados pundi Kang Mas? Kula nganti pun Kakang lumebur ing Taman Pamargi Putri. Ketemu karo kowe sakloron pancen ana wigati jajeng. Iya. Lho kok kemawon? Menapa ingkang saged kula menika maringi dumateng panjenengan Kang Mas? Siji-sijining dalan sing bisa paring sabyantu marang pun Kakang ora liya mung kowe sakloron. Kula nanging nyuwun sewu Kang Mas. Eh? Kula lan kadang kula menika pawakan pawestri. Menapa kula menika saged sabiyantu dumateng panjenengan Kang Mas? Lilawati lan kowe Lilasari senajan kowe sakloron wujudmu wadon nanging kowe pinangka Sri Kandining sakembaran ana ing Kabupaten Pasundan. Lajeng agem senjata menapa kalamun kula menika ngadepi Senopati Kebo Maruta Kang Mas. Sing kok arepe selaginipun Kakang wae kalah apa meneh kowe mung wujud wanita. Menika leres Kang Mas. Nanging jroning perang kuwi akeh cara. Tegesipun Kalah okol kudu nggunakake akal. Dene akale sekalah kudu nggunakake ukir. Kamangka pun Kakang ngerti yen kowe sakloron kuwi pasuryaning Ayuwaja. Kebo Maruta kae yayine Tomes. Senajan bagus rupane. Pun Kakang ngerti. Pun Kakang nyuwun sabyantu karo sakloron kiluten kanthi tembung sing manis manuhara. tegesipun kula kedah dados rantai emas Kaya ngono sing pun Kakang karepake. kados ngaten Kang Mas. Yen panjenipun kados ngaten menapa Kebo Maruta menika tesenggon bujung dumateng panjenengan Kang Mas. Sawetara pun Kakang kabujung mula saweten kanthi esme lambemu uga pleroke mripatmu ya diajeng nanging aja nganti kowe nggodha karo Maruta tati tenanan mung etok-etok Apa kowe ngerti? Saka panyawangku Sri Paduka Loka. Mlebu ing Taman Sari kene. Wis dudake ana ngendi Sri Paduka Loka. Kok dhisik pisan. Apa? Aku Nilawati. Nilawati. Aku Nilasari. Nilawati lan kowe Nilasari. Lesok baline sapa kowe? Aku Senopati Praja Majapahit. Kang aran Kebo Maruta. Kebo Maruta. Raden. Kebo Maruta. Apa wigatimu nganti sliramu tumeka ning Taman Sari?
sakloron. Sing tak jaluk peperangan iki dicandhek semene wae Kebo Maruta. Aja kok gampang yen tak kongkon nyandhek peperangan iki. Aku lemleren perang iki. Waton wis ngrangket Sri Padukaloka. Kebo Maruta. Mongko ning taman sari kene ora ana Kang Mas Padukaloka. Sing ana mung Nilawati lan Nilasari. Ya mergo aku ora butuhake kowe sakloron. Sing tak butuhake iku Sri Padukaloka. Saya-saya Jawadon. Klebu apa kowe lan Sri Padukaloka? Aku kadang Kang Mas Padukaloka. Kadangit. Yen sliramu wis ketemu kelawan Kang Mas Padukaloka, banjur arep kok napake Kebo Maruta. Rak pateni takone santai gelas kopi kuwi. Arep kok pateni. Yo. Yen sliramu iki mung trimo dadi jagale Ora usah Rak yo to, iki ngeman banget Kebo Maruta tak kandhani. Ngeman Makane iki. sliramu iki pawakan bagus, gagah, kepiteksa. Rak yo to, nang mung dadi trimo jagale menungso iki ngeman banget. Ora usah ngalem bono. Aku Nganggo tembung kang manis manoro. nanging kasus dandane kaya ngono sing lho coba to sawangan sing tak sawang iki kaya ngono Kebo Maruta. Sing kok parkir iki. Cekane kepiye jege gugulan. Peperangan iki dicandhek semene wae. Sing baku dibacoke peperangan asmara. Tegese perang asmara. Tegese perang asmara lho. Kuwi iki lak ya wis gedhe to Kebo Maruta. Kok ya durung ngerteni kuwi lho ya. Ora usah dadekke bingung sakjroning atimu. Apa sing dikarepke kelawan kadang pulang iki padha wae. Aku tegese seneng karo kowe. Seneng karo aku. Kuwi bener Kebo Maruta. Mula tak jaluk. Pusakane iki wis to, ora usah dibacotke. Aku kudu nampa katresnanmu. Lha ki Kamangka kowe iki jejere musuh. Apa ya takon kalamun aku nampa lan kowe sakloron. Ngopo ora Kebo Maruta? Apa kowe bakal nampe aku lan kadang? Kurang empuk to aku. coba sawangan Kebo Maruta. Apa iki aku kurang ayu? Apa kurang semok? Wis pas. Bodine yo apik. Ati. Rupane uga ora kalah. Lan wanita rika aja kae. Sapa kuwi Kebo Maruta? Yo. Nek pancen lair batin anggonmu tresna lan Kebo Maruta. Kene bak tampa sak putih katresnanmu. Apa kuwi tenan Kebo Maruta? Yen sliramu iki nampa katresnanku iki lair tumusing batin. Yen to Kebo Maruta iki nampa katresnanmu iki mesti lair lan batin. Nek kabeh iki aku ora percaya kelawan kowe nang Aku kudu buktiake aku. Ora yo kowe sakloron. Aku kepengin kesemprot katresnanmu. Aku kepengin bukti sepira pindelena sotresna Wis Nilasari. kaya ngono lho. apa buktekke yen iki bakal tak gegar. Ora susah. Ya pinter soalnya kamu. Kok kanthi iki uga wis bisa mbuktekake. Kedhe katresnanmu kok bujake kanthi. Yen mongko kamu iki iki bujake bukti. Aku bakal bilang kelawan sliramu. Yen Cinandra luwe Kaya
sing kok jaluk cai. Ayo kondo wae apa kang kok jaluk bakal ndak turuti. Apa waton siji cai. Anggere aja jaluk mudune lintang lan rembulan sagah. Ora jaluk abote koyo ngono. Mergo kowe iki ben rasa seneng lawan aku lan kandang. Iki mung gampang. Sing tak jaluk sliramu iki sabiyantu lawan aku lan kandang. Kok lawan kandang sama tak kalau Kang tegese aku kudu sabiyantu lawan kowe sakloron kepiye? kudune sliramu balero. Berharap coba-coba. Kang tegese Tegese sliramu kudu balik tinggal terus suwi wong Majapahit. dadi satria maling tinggal. Kaya ngono panjalukmu. Kamangka Kebo Maruta wis diwinusudha. Minangka dadi cucuke ngajurit arep Raja Majapahit. Kabeh iki sliramu kudu buktekke. Apa bener sliramu iki duweni rasa tresna kelawan aku lan kadang. Nek aku mau fungsi Majapahit teges aku ora duwe tresna lan kowe sakloron. Kaya ngono. Bos sliramu ora tresna kelawan aku lan kadang. Kebo Maruta. Dilawati lan kowe ngelosan. Ing kene bakal tak turuti. Lan kowe nanging aku iki uga durung percaya nek kowe lahir batin tresna lan aku. Aku mau yen ta musuh aren Raja Majapahit. Sliramu piye ora gelem? Yen bisa tebak rangket sawanke arep Raja Majapahit areng saya sang Prabu Brojo. Yen sliramu ora piye men Kebo Maruta. Nah iya to? Aku mung njaluk kono wae sliramu ora gelem. Kamangka sliramu ing ngarep kondo yen tresna kelawan aku kae musibah. Nanging kacetene apa? Mung lames tresnamu Kebo Maruta. Lha mergo panjalukmu iki nganeh-nganehi. Ayo, nek pancen wis rekat dine ning Kabupaten Pasudan. Lho, Kebo Maruta. Ayo maju kae. Abbas! Ojo mong siji lah, siji maju bareng dengan kamu. Licik, jebul kowe ora arep ngadeg Kebo Maruta. Bawani to loro kae kon maju ora ngono. Pancen ora tak sengaja. Kadangku sakloron Nilawati dalah Nilasari Piye? kautus supaya minut karo Senopati Kebo Maruta. Nanging panjenenganku pitaya yen Senopati Kebo Maruta, Senopati kang pengkongan bebasan ora tegas tampak waline pandhe sisaning Swinto Sekti Mahambara. Kebo Maruta, sadurunge kowe mateni kadangku sakloron uga Dipati Sri Padukaloka. Nanging aku bakal duwe sawetara ana ing pangarepan. Arep durunge nangkep Kebo Maruta. Iya, Apa dedoyanganmu Sri Padukaloka? udakara wis 20 taun sing wis lumaku. Majapahit kursi palungguhan kepatihan komplang. Musa dalem sinuwun Prabu Wijaya Yokertarjasa Jaya Wardana. Minisuda salah sawijining prajurit. Sapa kang diwinisuda? Ora liya nampi. Nanging ana salah sawijining peranganing Punggawa utawa Dipati saka Kabupaten Tuban kang aran Rangga Lawi. Ora nrimake kalamun nampi kaangkat dadi patih Hamangkubumi ora ing Majapahit. Gawe geger ora Majapahit. Ning semono
Wijaya ya ketar jasa Jaya Wardana. Ratu sing wicaksana berbudi bawa leksana. Duweni senopati perang agul-aguling Majapahit sapa? Kebo Anabrang saka Kabupaten Mampringan. Ngamuing Dipati Tuban Ranggalawe diadepi dening Kebo Anabrang saka Mampringan. Campuh perang. Saknalika Ranggalawe bisa katingkes, bisa dipateni dening Kebo Anabrang. Mung Emane kepiye Sripat Tukaloka? Emane labuh-labeting adipati saka Mampringan ya Kebo Anabrang ora ditampa kanthi ikhlas lan sucining sesembahan saka Majapahit. Lho, Kebo Anabrang kakrenah uga mati merga saka pintere wong Majapahit. Nanging Maruta sadurunging tumekaning pati Kebo Anabrang duweni titis ya anak siji. Duweni anak siji. Iya. Sopo jenenge lan Sopawan? Yen wektu dina iki yuswane ya umure si bocah iku mau 20 taun kapara malah dadi prajurit uga senopati perang. Sopo? Prajurit Senopati Perang. Sopo? Sopo Pawan? Ora liya ya Kebo Maruta kowe Dewe. Ora ngira babar pisan Kebo Maruta dadi pangkat lan derajatmu sing sanggul nyang pundak kiwa lan tengen kuwi mung ancik-ancik wangkene wong tuamu ya si Kebo Anabrang saka Kabupaten Mampringan. Apa kaya ngono kakane dine anak karo wong tuwa. Sripat Tukaloka. Apa kabeh dedoyanmu kena ndak ugemi? Ya gene ora kalawan Memang sing bener. Jejering Kebo Maruta iki dilairke lanang. Sabisa-bisaku sagaduh-gaduhku bakal budidaya. Kaya ana tetembuhane anak lanang kudu bisa mikul dualan mendem joran asmane wong tuwa. Nanging yo dene nganti temeka saiki Kebo Maruta ora ngudi tuwuh sedane sudarmane ya Kebo Anabrang. Sripat Tukaloka. Oh, Yo. Siramu lan kowe cai Nilawati lan Nilasari. Piye Kebo? Minangka dadi paseksen wektu direti Kebo Maruta dadi satya malah tinggal mung siwa mung Majapahit. pancen kowe wis ngucap iku sumpah nang pengarepane kadangku sakloro. Kowe wis bali lho dadi satriya bali ora mung cukup kadangku sakaro Nilawati dalah Nilasari. Kabupaten Pasundan bakal tak pasrahke karo kowe pinangka adipati ora pas. Sripat Tukaloka. Ora usah siramu dadak kuwatirake bab perkara iki. Keplai saka kuwi batu pesta sungsang bawa wong saka Jawa. Gemi apa? Nilawati dalah Kala lampah menika saestu ta Mas? kalamun pun kakang gitu. Ora-orane kowe sakloro dipun kakang bakal tumpes karo kebupat. Dados menika apes-apes kan? Mula sawetara katremo kanthi kabare mengko